Perasane gak ana wonge ngono, men-men menek kate nyolong. Ampun disapluk karo reng aku ya. Gimana wong wedok ijen. Kate ngerampok bae. Alah. Aku kepingin rumah tangga sing temenan, kepingin duwe omah apik. Kepingin pisah karo dulur, karo wong tuwa, wis keturutan. Gawe omah dhewe. Dadoke nek kene ditangga kaya badhes. Sajane sing getun ngono ya aku. Nurut wong tuwa awak dhewe ya enak. Didelono tanah nduk embung gedhe. Aku ya gak gelem. Dadah oleh tangga kaya kirik. Nek ngomong sak anake dhewe ae den lanang ijeni ae. Lho ya iya lah. Ya yapane. Londa kon iku rungokno kupingmu, rungokno. Ana tangga kanan keri. Ngomong ana gedang ilang, sapa sing nyolong? Ya anakmu. Ana wedhus ilang, sapa sing nyolong? Ya ndokmu. Kaya gak mai donjane mbone turune genthong. Ya ampun, Bu. Tangga dapuran kok bedhes ngono. Aduh. Duwe tangga gak ana rukun-rukune ya iki. Ya baremeng ora. Dikon pik mbek adah. Ya anak bajingan ngono kok. Ora aja wani-wani karo wong lanang kon yo. Kon iki wong wedok, aja nemen-nemen karo wong lanang. Kon niate kon wani, aja bawa omah. Dipisah karo panitia kon. Nanti sih. Ayo, metu nang lapangan. Ayo, sedina Aku pipi. masih wong wedok gak wedi ambek wani. Wani ku lho. Kamu ora wis kaya ngono iku aku wedi ambek kamu. Gak wah. Gak wah macam tangga. Ini gak wah aja mlayu nang tangga. Gilakno wong. Gak isi. Lah iya pojo. Gak ngurus tangga. Tangga dapurane ngono ae katene diurus. Gak ngurus tangga. Yang penting ngurus anak. Anak-anak wedok gati karo wong tuwa. Senajan dek ditonggok maneh, wong tuwa karo siji. Dipundi-pundi nang ndi doleh-olehno aku. Panganan apa ndane awakmu paling oleh panganan dicolongno. Ya gak iso wong anakku tak pimpin temen, tak pimpin bandel. Wong anakmu gak. Apa? Budal esuk mulai sore. Nyambut gawe. Budal sore mulai esuk. Nyambut gawe. Nandi maneh? Budal yang nggo kresek. Udan. Udan apa anakmu nyenuk? Nyenuk matang. Anak iki gak nyenuk goblok. Lah apa gak nyenuk? Ngondol. Wae. Duwe anak wedok kok dumbar. Ya jenenge wedok ya diculno ya gak. Iki bang anakmu bendino dolek polisi. Kalau polisi mburi kelompok dolek anakmu. Lah apa golek polisi? Polisi ku kancane. Kancane apa ngono? Ayo ngomong.
Gegek kandel-kandel. Ya bener yo, kok wedok kate kalah-kalah wong lanang. Gak katene. Belani kon. Dumane wong lanang kate yo menang ngono, wong wedok kalah-kalah ngono. Carane wong lanang aja gegek sembarangan. Masa wis tuwek ngono bali tau diku sembarangan. Wong wis remek ngono. Ya aku tau ngono yo. Lah aku. Udah kau ketayu. Yo si Prabu. Gak ngurus tangga. Yang penting ngurus anak. Nyambut gawe anakku. Sawulan barane 3 miliar. Melihat paling 1000 oleh ngemis. Ya akeh bulanane kaya wong larange penggaweane gak soro. Gak soro kan beber plastik. Jadi matamu. Anakku gak tau beber plastik. Apa beber plastik? Lo kresek bener. Ya gak kresek, cah iku takis forum jembar kok. Ya pantes ae. Bapakne dadi gremo. Gremo matamu kuno. Gremo. Ala kaya ngene rek anakku mbok yo mikir-mikir bapak nggo maijen, gane wangi sing gosokno kopi sapa, ayo ngono. Nyambut gawe ya mono ya mene. Gak tau mulai ono 16 tahun gak mulai. Arek nyambut gawe tami gak tau. Gondol wong. Gondol wong matamu ngono. Aja tukar anae. Matur nuwun, nggih Pak. Ya. Nggih. Susanane. Oh, anakku teko. Oh, begenggen. Begenggen matamu. Anakku wong dibegenggen anakku gak begenggen goblok. Kon sapa ngomong ngondolan iki, Mang? Wah, kok Iya lho. wong anake jone to. Lah iya anake jone jadi ngondolan. Iya tidak mungkin. Wong anake jone. Anake jone gak gelem digawa wong. Gak gelem nek diceluk moro. Kamu diceluk kaya kayu malah iki. Iya. Oh, kan boleh. Oh. Iya. Kan opis liwat. Kok miber sih? Pesawate sing ndukur. Ya mergane kawane kene kecakup. Ya cakup matamu. Sabar apa kok jadi kecakup iki lho? Nurut apa? Gak, Minten putri gandeng. Gak kok iki menungso ta bajing loncat kan iki. Oh iya iya gak apa-apa ya ya. Iya. Anakku tahu numpak trek gandeng, gak tahu. Ya kepene kan pak tergandeng. Ayo paling numpak motor polisi. Iya. Iya iya iya. Buri ya. Pinggir siap iya. Modon supire Pak. Iya iya. Aku diparani. Oh, diparani. Iya. Aku sampeyan nggih mburi. Iya iya. Lah yo gak enak sih. Iya, iya. Pindah nang ngarep ae. Ngono, Pak. Kon pindah ngarep. Pindah nang ngarep Pak ditawan. Ditawan ya. Iya. Aduh gak bahaya iki. Kata direncana nang teporong ngono. Tetep orang matamu ngono. Pindah nang ngarep Pak aku longgo ya. Iya iya iya. Oh, pupu telu. Ngono, Pak. Kon jelas sopir. Mata kan jelas kene. Aduh deh. Yo Pak, sampean yo. Masa lho Pak anake jone. Lah iya. Anake jone kok dinyang 2000, Pak. Kon dinyang sopir 2000. Kon gak gelem. Goblok kon. Gelem mo. Mulai cocok gelangganan lho.
Buah. Oh, buah apa, Nduk? Aku kono gedang. Oh, plantadon. Lho, tak tukono rong tondo. Rong tondon. Sampeyan seneng gedang. Ya iya. Tak tukono gedang rong tondo. Rong tondon. Mateng-mateng. Ya iya, saya kan cuma gedang. Bapak itu jonek. Ya iya, gedang iya. Rong Kon tau man gedang rong tondon. Paling mangane ya mimise bapak polisi. Oh iya, apa gedang tondon. Iki ya gak rong tondon, Nduk. Iki ya rong sopek. Jorong kon sisae mburi. Oh ya ngono, tangga cek gak jaluk ya. Iya iya. Nduk, Nduk. Apa, Pak? Bapak mari mangan gedang kudu ana sandengane. Ana kopine. Kopi. Iya. Oh, sampeyan ndekno kopi. Ya tupine nggodho banyu ya. Aja diwadahi ceret. Ya apa? Sumure genenono. Oh iya nek sumet bapakmu jegurno. Ya belum kamu ngono. Aku tuwete aku dijegurno iki. Sampeyan iki galo ndekno kopi apa? Gawe kopi susu. Oh, kopi susu. Ya dicampur coklat. Dicampur Salad. merah, dicampur Soleh. sholat Jumat kamu ngono. Lah iya itu gesel mbek aku. Kate nang modal. Ndekno kopi sih ya. Iya iya iya. Nanti iku gedange. Iya. Ndekno kopi. Iya iya. Kopi susu ya. Ya cucu. Gedangnya dolan luwih ngerocok. Alaman gedang yo. Kayane anak. Saiki klambi juta iseret. Ketok wis. Terus sarung ditoplo seret. Langsung dipangan lho. Ah, putane iki nek. Ayu dadake gobloke nyengkut. Wong gedang iki lho, gedang iki enake gak karo-karuan. Iya we, pangan. Lah menungso gak arep gedang iki tengere menungso wis kate daud. Matamu ngono. We pangan entek-entekno kono, pangan sak kulit-kulite. Am sapi aku. Ah. Tuh. Entekno, biasa mangan brungki. Mas gedang. Wah, iku ilang pisan iki lho. Wis, mana? Mangano. Anakmu gak tau mulai cekal polisi lho. Dia anak itu punya bajingan Ya gak ngono anakku yang nyambut gawe temenan. Nyambut gawe apane? Anakku ya tak pepet sak bener gak kaya anakmu ngono nyenuk. Apane bener apane perampok Oh, ya gak. Anakku katene dadi presiden. Iki ngapane? Ya iya ngenteni. Yo, Kopinya sudah dah. oh sudah jadi ya. Iya. Makasih. Iya, Pak. Kita tinggal masak sih. Ya masak. Masak untuk botok yo. Botok apa? Botok rayap. Duh. Kita temen sama nyuku. Botok teri. Teri. Iya, teri. Nyambe, saya sing nyambe. Ah. Eh, Saya sing nyambe. ojo nyambe. Apa? Tikus. Ya deh, bapakmu iku. Oh. Oh, kopi ring. Nyet berlanti ana bebek pinggir kali. Sing nyoba blantik sapi ana kopi ta ombene. Aku dari rek. Menemben kopi kok dikek gula sok kopi nyel iki lho. Waktu kopi 2 kilo dikabehno. Iku tak bawane nang mburi tak kene kopi iku gula dhewe. Gak nuruti anak ngene arek cilik gak ngerti apa-apa. Ya ampun iku aku gak soro anakku. Kayak kopi dombe sik durung entek tatake. Ngene iki lak ngrasakno wong ngene iki lho. Tak ngareno anakku ae. Eman iki. Ya ketara.
Ora apane anakmu. Ora kata ngombe kopi. Manjane gak gawene. Oh, lah anakku arek ganteng kaya Arjuna. Wah, lah Arjuna menek kates ah. Lan anakku kaya sing kandi. Oh, terane nutu ah. Nutu kakekmu kuwi ah. Ora ayu jare nutu. Ayo delok teko sedotan. Urus. Aku anakku. Selamat malam, Mama. Ayo nih. Wes, weh perampok teko. Rambut matamu kono. Lapo sih rame, Mama? Waduh, mama ya. Jarane apa tangga iki aku getur, Ji. Wis sing sabar. Dapurane ngono iku. Sing sabar ae. Tanggae tuwek. Ya kate mate. Heeh. Sing sabar. Wong tuwek lak ngene ya. Kok kakek ngene stroke. Ya bapak sing ngelon aku tuwa cek diloro stroke. Wano ilere ku mbeler ae kok ruwae. Diler mbokmu iku. Oh, ya gak ilere mbok. Lapo sih rame lapo sih? Gak rame ya apa? Aku iki obat awakmu nang ndi ae nak. Awakmu kok gak mole-mole. Aku Ngono lho. metu ya. Iki golek penggawean. Aku gak dolen. Gak dolen. Mm-mm. Terus oleh penggawean nak. Alhamdulillah oleh tur kasil. Oleh penggawean. Gawean merampok. Merampok matamu kono. Sak wulan niku bayaranku 8 juta. Wah. 8 juta. 8 juta. Loh, lek anakku sak wulan 8 juta. Lek anakmu paling 1000. Apa-apa. Saya kuwi bendino. 8 juta mah. Lah aku iki anak berbakti karo sampean pisan ya. 8 juta, sing 3 juta tak kena sampean, Ya. sing 5 juta tak gawe biaya nang kos-kosan. Oh ya krungu ah dapurmu nyekel duit juta-jutaan nek anakku. Ya karai maling kok. Maling matamu. Mas ya aku mulai iki aku gak lali karo kesenengan pean. Iya. Heeh. Kesenenganku ndi nak? Anak iki pasti sayang mbek wong tuane rek. Anakku wis anak lanang temenan. Tak gawakno rokok Suryo. Wah, rokok Suryo. Suryo dikai sapa? Dikai Dikai. bapak Panitio. Isi piro? Loro. Ya kudu sejotot mbek molo-molo. Wis aja direken mah ya. Sampai nikmati sensasine. Penang masak apa? Aku mang masak jangan asem. Jangan asem. Pecelan tempe. Nah, iku lak saiki. Iya. Lah nek meneh. Meneh ya pecelan tempe jangan asem. Lho ya padha iku mah. Ya gak apa-apa mesti dipangan ngono. Sementing ono sambele ya. Iya. Heeh, nek ngono aku tak mangan dhisik. Korek endi sih? Lho, koreke nang kono isan. Rabeng. Wis ready. Iya. Heeh. Ready? Pen sedo dhewe. Iya. Aja dikekno gemuk iku. Nak. Kadang kena wong gandeng. Heeh. Wis aku tak mangan dhisik mah ya. Iya. Rokok Suryo. Wedok rokokan iki bekase begenggek ya kan. Jangkrik lha ngomong begenggek. Kaisin kate rokok. Iya. Enak. Enak gak karu-karuan anakku. Pinter temenan anakku iki. Anakku rek. Wis setro nek mbokne kudu rokok. Enak, ceker. Coba ger rokokan yo, masih gak ngombe wedang kopi lek rokokan. Mari ngono ya apa iki? Wis. Enak. Ya aku diwali rek. Diang harap. Nolong.
Iya. Yo, wis gak iso paribasan aku lali. Sik, sabar tenang. Iya ora mbakku. Ngono kok ngesek ah. Petik babon, kado pedokan lanangan. Ya iki areknya. Areknya. Waduh kok montek malah. Kok pinter kan. Pinter. Ya pinter. Hei, Frida. Mana rumahmu? Ayo pulang. Jangan menjatuhkan papa ya. Ayo pulang. Kali doa jabone katut. Ya gak iso katut anakku, ya babone sing katut. Ya gak iso delon kowe. Lho. Aji! Kembali di tempat. Kok dikarek lanang dadakne. Iku lho Mas sedep Mas. Sedap-sedap kan sing cilik. Lho Mas sing cilik wis wayahe re. Wayahe. Iku lho Mas rabene apa Mas? Anak sapa? Ya anake iku bedenggek iku. Lho, kok iso emoh iku lho. Nek sampean emoh, berarti gak abot aku. Aku tak budal nang cangar. Lho, lah peneng cangar. Ya kono. Wong Bunuh anak diri gak aku. abot. Lah pen abot aku tak gak. Budal aku budal lho. Yo. Lho. Dituruti tak gak? Ya apa lek ngomong? Ya kula marunu sih, mendayo. Duk. Para esuk jam 7 kok prenjake iku ngoceh. Wis tengerane bapak jange kedayoan. Ya, bapaknya kedayoan, siap-siap nunduk. Siap ya apa, Pak? Pecok. Linggis. Lho, kaya apa? Gemecok dengkule tangga. Aji. Nggih. Kopengku iki sing ana anak. Lho ya cek wotung ngene Dewo lho. kupinge melare nggo gaden. Jaluk. Iya, gelem gak gelem sampean kudu nuruti aku, ngolehno arek iku. Abot aku tak gak? Yo, Moro. aku gak iso ngadeg. Lho iso ngene lho. Kena-kena. Ya. Yo apa lek ngomong yo. Ya wis kula nuwun lho, kena-kena sing halus, atine cek ternyo. Bismillahirrahmanirrahim. Donga. Assalamualaikum. Salam. Iku percobaan. Aku sampe pelorot-pelorot sih saking petite. Masih ada kesempatan satu lagi. Satu kali lagi. Alon-alon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niki? Kula mbone Aji, Pak Jonet. Oh, sampean ndone Aji. Teng griya kula kajinantan kula ta? Ya, krek. Sabar. Harga diri. Iya rek, nek ngereken harga diri berarti gak ngereken aku. Monggo. Sabar. Assalamualaikum, salam. Waalaikumsalam. Masuk di rumah saya. Perlunya apa? Perlunya apa kena mrene? Ngene lho. Pak Jonet. Piye? Piye? Aku iki ditangisi anak. Ditangisi anak. Tangisi anakku Aji iki. Kok njaluk anak peno iku. Lah kok enak gak melu ngomoni kok dijaluk? Lho maksudnya gak ngono. Lah. Lamarno anakku kudu kesenengan karo anak peno. Dadi peno saiki wis sadar pikir sampean. Ya. Dadi anak pean duwe karep ngarepno anakku. Mulane peno yu urip ana nggone desa. Sing rukun nang tangga kanan keri. Ya, dulur ado dadi wong liya,
apa tangga iki dak dadi dulur. Ya bener penuh. Ana apa-apa mesti butuh nang nggone tangga. Digotong ya disangga. Lah kok iso ngomong kena saiki? Lah ya iya wong iki sing garahe begenggek iki. Wis sadar kon. Urip tetangga iki Sing biyen ya biyen. Weh, Erae sampean ambek Yu Juwaria iku wis seje. Iki arek milenial. oh ngono. Wis seje jamane. Wis saiki rukun. Wis tak dadekno siji saiki. Lah saiki ngene. Besanan. Pesanan. Wis? Ya. Ngene ya. Heeh. Timbangane sampean sumpek-sumpek. Heeh. Ya. Ayo nang nggone Dokosari. Dokosari. Ana acara sedekah bumi utawa ruwah desa. Ruwah desa. Ya. Hiburane Heeh. yaiku teater konvensional. Heeh. Lodrok karya baru Mojokerto, Jawa Timur. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak Ludruk karya baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Gubrit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan lewat dunia penuh tawa. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan